syaratnya 5 kali ya. 5 kali gitu. Ya, Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita mulai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wujud kita melakukan mukhalafatul hawadisi yamu binasi wa taliyatu iradat ilmu hayat sama syurkalam qadiran mulikan alimah hayam sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi yamu binafsihi wa taniyatu iradat ilmu hayat sama basur kalam qadiran murikan alimah hayam sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi yamu binafsihi wa dhaniyatu iradat ilmu hayat sama basur kalam qadiran murikan alimah hayam sami'an basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Ya kana minastain. Alhamdulillahirabbil alamin. Gini rusaken lelambahan pelajaran sing sampun kula jenengan tampi, sing sampun kula jenengan lampahi. Lah tamiki kula panjenengan nggih kedah arteni ana ing tauhid akal, tauhid hati, dan tauhid rohani. Nek tauhid akal tamiki wau akal niki tasik madosi sakjane Gusti Allah niku ten pundi manggon.
Tauhid akal temniku nggih madosi. Sakjane sekabeh lho sing nyiptake sinten. Sehingga mados-mados atas temniku wau ana semring matahari sangka wetan ngadeg kula sakjane sing ngobahi sapa. Enek padang, enek peteng sing ngolah-ngalih iki sinten. Nah, akal itu madosi temniku. Datang niku nggih akal nggih kirangku Mas. Karena apa? Akal niku wau golek wujude Allah. Masa sing ngobahne Gusti Allah. Lah Gusti Allah iki mau wujude pripun? Gusti Allah iki manggone ten pundi? Ning dhuwur, ning tengah utawa ning ngisor. Niku akal tasik madosi. Lah ning kono balik meneh. Nek awal iki mang cek tauhid akal iki dereng kepanggih. Sehingga bolak-balik kula jenengan nggih ngucapne kalimat tauhid la ilaha illallah. Gimana deke namung ten akal mawon. Meskipun diucapne berkali-kali. Tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Dan ini dereng kiat, tauhid ten akale kuncinya. Kok dereng kiat dina pada gelombang masuk ilang. Sehingga ngikuti gelombang itu. Ya kados paru dewa kan, oh itu energi Allah. Jadi kan harus yakin, temniku wau. Yakin temniku wau, bareng dibukti ini. Nek laras niku energi alam, king nopo kok saged dipindah. Dalam alam iki mung saged dipindah. Ya sesuai kali poros bumi, ning bumi, langit ngalim itu, masa dipindah. Saged Pak Rudi. Wis saged ta? Mboten saged. Iku wis tauhid iki ya. Tapi ning akale awake dhewe. Lah balik neh temriku wau nang ngisor tauhid ati. Tauhid ati cuma yakin. Lah sing yakin iki mang sapa? Nafsune awake dhewe. Nek sekabehane niku kagungane Allah. Obah usike nggih kagungane Allah. Bolak-balik iki mang ngomong nang dewa liya tapi iki ora percaya. Niki tauhidan atine kula jenengan. Dola aline rasa temriku wau ya bingung dhewe. Krana ning atine awake dhewe. Rumangsa awake iki mang ngerti, rumangsa ati iki mang ero. Lego tenan kali kula jenengan. Lah niki kan tasik tipuan. Tasik tipuan ning rasa sing nimbulne sing ngoten niku wae. Rumangsa ning tauhid. Nek tenati penyakite kuwatah niku. Kathah pripun? Kathah tem niki kathah sing ngaku-ngaku. Kan ngaten. Wong iki mang ati ngaku-ngaku nek dhek iki mang ahli hakikat. Ati yo ngaku-ngaku iki mang ahli makrifat. Ngaku-ngaku sedaya. Kathah tem niku dhewe semerep. Hakikat niku pundi, makrifat niku pundi. Ya karena selama ini kan sing jenenge makrifat karena krungu, karena roh sangka tulisan iki mang. Wong hakikat iki mang rasa, makrifat iki mang roh. Berarti roh rasane
gak rasa tok. Dan kono gak kena diucapne ana ing ruwe. Ana ing hakikate ya ora kena diucapne. Sehingga temriku wau hakikat ning jerone hakikat, makrifat ning jerone makrifat. Dadi ning jerone iki mah wis gak kena diucapne. Tapi ning jabone wis sak jenengan ngucap napa mawon. Nah, perjalanan hakikat atau perjalanan tauhid dan akal, perjalanan meneh medhun tauhid ning ati kudu dingerteni kabeh. Temriku wau kula jenengan ngantos zikir ana ing manahe Allah, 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 Allah. Iki ajane yo tauhid. Ya pokok dincep ning kono, lha kan ngoten digawe ning nggon ning kono. Ing atine Allah, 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 Allah. Tauhid ning nafas nggih ngoten Allah, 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 Allah. Tauhid ten lisan iku la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ucapan, nafas, kalian hati niku. Niku sedaya nggih tauhid. Tapi tasik ten jawi tauhid. Utawa nek ngarane biasane kanca-kanca apa? Kulit. Tauhid kulit. Dan nek niku gampang niku dilampahi yo gampang. Diucape gampang, diceritakne tenine rencane nggih gampang. Gampang tenan. Lah setunggal malih tamleki tauhid ala ing rohani. Lebih dalam lagi daripada ning atine kula jenengan. Nek awet iki mang tauhid ten rohani sehingga apa wis kene ucapan maneh. Wis kene rasa maneh. Wis kene huruf maneh. Karena sing ngucapne wis gene, sing enek Allah. Sing rasane gene. Sing enek ya wujude Allah. Sehingga wau sifat kali dosa kula jenengan pun disebataken. Sajane wujude Gusti Allah niku pripun? Qiyamuhu binafsihi. Jumeneng kelawan zate kiamat. Nek kula panjenengan dijumenengake kalih tiyang sepakali. Kula jenengan dijumenengake. Tapi nek Gusti Allah jumeneng kelawan zate kiamat. Lah bedane niku. Dadose sekabehane alam dunia saisine berbagai macam makhluk temriku wau, makhluk ning jero bumi utawa ning dhuwure bumi, makhluk ning langit. Iki lho sing jumenenge nggih Allah. Boy iki mang wujude bumi, wujude lintang, wujude bulan, wujude raino, iki wau sing jumenenge nggih Gusti. Mboten saged jumeneng kiamat masakan. Kenapa? Niku ciptaane. Ya kadang kula jenengan kan sombong karena jek ning atine, tapi atine dadi sombong. Aku lho iso. Aku lho yo ngerti. Lah kan sombong. Aku lho yo paham. Lagi sombong. Tapi nek pun tauhid rohani, karena wis kene rasa, wis kene ucapan, wis kene kalimat.
Terus kabeh sombong pripun? Disombong niki yo napa? Mboten saged. Sehingga umumnya jawabannya kayak apa? Oh memang kayak awet iki kene. Sing kene iki awet dhewe. Wis mulai. Alam jenis mulai. Krok, krok. Masuk ning alam jin. Guyon Pak Rudi. Rasane butuh ngantuk. Kan jenengan kan 5% kalih rencang kula jenengan diwakili udan. Ten alami kiambah. Kita mriko nek kula jenengan tasik tauhid ten mana utawa ten ati iki nang timbule rumangsa. Rumangsa nek ati iki mang wis tauhid. Rumangsa lelakone awet iki mang wis bener. Lah kaya ngono piye? Kan ya sombong. Lah temniku wae kan saged menghalang-halangi ana ing perjalanan awake dhewe tumuju ning kemurniane tauhid niku jambak. Krana iki mang murni wis akal yoga ikut campur, ati ora ikut campur. Niku murni kageme Allah. Sehingga temniku wau kiamuhu binaf sihi cumeneng kelawan dadi dhewe. Sehingga sanes rasa dudu ayemmu ya dudu senengmu ya dudu susahmu. Nek iki nafsu niku. Ning awake dhewe ya digawe alat sing jenenge nafsu, enek sing jenenge nafsu amarah, supiyah, mutmainnah, lawamah. Nek adike mang duwe rasa seneng iki nafsu. Adike mang duwe rasa ayem iki yo nafsu. Duwe rasa susah yo nafsu. Memang ya tugase ngoten. Dan nafsu iki mang ya iso ngomongi awake dhewe, ngendhalene ning awake dhewe. Awakmu ngene yo sitae. Aja ngomong ngene ae, royokan ya. Iya ta. Atau sing jenengan alami Pak iki mang piye? Anakku iki mang wis aduh ngene, tapi kok ngene tukaran ning jero awak. Iya ta niku. Ning pikiran tukaran. Ngelu mati niku. Ning ati yo tukar iki piye to karepe. Bingung, ya dah, bingung karepe iki. Karena sing jero iki mang gak kompromi. Kayaknya kesepakatan ning jero iki mang. Iki mang yo ngengkel dhewe, iki yo ngengkel dhewe. Ya dah. Jadi gak ada jawaban iki piye kan. Lah dadi ning ngertenono sing manggon ning atine awake dhewe sing jaba iki jenenge nafsu. Sing sering ngomong, sing sering ngabari awake dhewe iki jenenge nafsu. Ya selama iki ati yo komunikasi kalian nafsu niku wae. Cuma nek wong Jawa iki mah jenenge dulur papat. Kowe halus neh, duduk nafsu niku. Nafsu kan kasar. Sampai dulur iki mah hidup maneh. Ya kan gimana? Dulurku papat, wong aku nyambut gawe. Ya kan nek ngono. Dadi nek kono iki mah nek dulur iki wis gak beda-bedane. Haluse temen iku wae sopane. Tapi nek iki mak nafsu, wah macam-macam nek nafsu amarah ya, nek sing muring-muring nesu. Ngene ana iki nafsu lawamah iki mang. Lawamah iki panggonane ning weteng. Jaluk mangan isine. Ana iki malah kudu dituruti cik bengok-bengok. Dawuh iku wae kan
nafsu supia kan lawange ning mripate teng mriku wau remen kali wong wedok ae teng mriku malih kan nafsu mutmainah iki anteng dhewe iki kan duwe bolo iki dhewe ambek liyane iki mang kalah ya kenapa liyane iki dijak ibadah lho aku cek main ngene cek main karambol cek ibadah ora gelem gitu. Iki mang nafsu mutmainah ngajak, ayo nopo iki mang jamaah ora gelem. Cek jagongan ambek kancane. Kalah to nafsu mutmainah. Kalah. Tapi nek kalimah wong Jawa halus wis gak beda-beda ning rata. Dulur sekawan iki. Jangan, ini kerja sama lho. Jangan di orono monggo, orono dulur nyambut gawe monggo, ibadah yo monggo, ngopi yo monggo, iki dulur papat. Iku yo sing nuntun awake dhewe. Oh dulurku ngejak rono monggo. Sing jejagungan ning dodone awake dhewe sing musyawarah tapi iki wau dulure awake dhewe sing manggon ning kene. Sing sering ngabari enak apa-apa kan. Hati-hati wong iki ngene iya dulure. Dulur nek kene. Lah ta mriku enek dulur sing ning jero awak, enek dulur sing ning jabone awak. Sehingga setiap penjuru temika wonten dulure awake dhewe. Enek dulure. Sehingga nek nyelep penak sing sangka kulon monggo rene lho. Sing sangka kiwa monggo rene iki sing ngatuan diceluk kabeh. Oh halus niku wong Jawa iki. Dulur. Jadi kan ngakon iki yo gak tersinggung. Tapi nek iki menggunakne si bahasa nafsu sing ngono tersinggung. Iya marok rene emoh. Gitu. Aku penggawe ngene panggane ngombe kon ibadah ora gelem. Gitu Pak. Iya. Oh sakniki kan pun ditundukne kabeh nafsune. Ditundukne kali mutmainah niku wae. Oh saiki ibadah wae kan umure wis tuwa wis gak muring-muring malih iya tambah banter wiritane aduh Pak nang langit Sapsongo oh iki nek tambah lur wis jelas ya Pak Arif Sapsongo kan Sapsongo kan bolongan iku bolongan songo gitu terus sekabehane ning awake dhewe ya kudu ditauhidne maring Gusti Allah kabeh. Akal tauhidne, ati ya tauhidne, nafsu ya tauhidne, iku nek awake dhewe tauhidne kabeh maring Gusti Allah. Sehingga napa? Nek sekabehane tauhid maring Gusti Allah. Lah sekabehane iki memang ketunduk. Lah tunduk napa iki mang wis gak ngeyel. Wis gak berontak maneh, wis gak menghakimi maneh. Lah kan adik iki gak rasa nek selama iki adik iki menghakimi ambek renteke awake dhewe mau gak penak iki, gak seneng iki, lho menghakimi. Nek adik iki ngerti ana ing sirwa zatullah sifatullah qudratullah. Semua ini kehendaknya Allah. Berwujudnya apa wae, undine apa wae iki mang kodratullah. Sehingga ten manahe kula jenengan wis gak ganjel maneh. Ganjele kan karena gak terima. Tapi kena wis gak ganjel, wis gak ada apa-apa ning manahe. Ning pikirane ya wis gak gadoli maneh. Nah sekabehane iki mang nek pun tunduk, akal ati nafsu iku pun tunduk.
Lah sarang-sarang disujud yang maring Gusti Allah. Nah temriki sujud niki napa? Sujud temriki wau cornek basa Jawane maneh kan limo ing panggung Gusti niku sujud. Jadi apa pawai Gusti Allah temriki wis gak ngel maneh. Pawai Gusti Allah iki mang awete gak menafsiri oh iki elek yo. Oh iki mang kurang nggih mboten. Lah kono wis gak ngatur Gusti Allah malih. Lah ngerti yo awake dhewe diatur kali Gusti Allah. Dudu adik sing ngatur. Nah iki gak ngerti tauhid. Adik kan ngatur Gusti Allah. Ya Allah jenengan jaga griya kula kan ngatur. Lah wong pangeran dikongkon. Ya pangeran dikongkon iki ribut. Ya Allah jenengan paring kesehatan, ya kan dikongkon. Ya Allah jenengan paringi rezeki ingkang lancar, dan ya kok dikongkon. Iki ora Gusti Allah karo iki. Lah ngerti sekabehane sing diparingne kula jenengan ki lho, tanpa sepengetahuane kula jenengan. Tiwene kabeh. Lalu kono nek adik roh wis gak ngongkon malih. Sing apa syukur malih Gusti Allah dina apa kula panjenengan pun diparingi nikmat. Pun diparingi welas asih. Pun diparingi sedaya. Sehingga ucapanmu kula welas asih Gusti Allah. Obah mukil afali Allah. Jadi kalau wis gak ngrunjul malih tenan maneh mboten ngrunjul. Wae kerja ya kerja, wae ngopi ya ngopi. Sing dagang ya dagang. Aja nek grunjulan payu ora yo lek grunjulan. Gitu. Lah iki salah yo. Wis ngate nek grunjulan-grunjulan iku mah dihilangkan semua. Pemikiran-pemikiran sing ngoten iku wau diganti. Nek panjenengan dagang, lah iki mang pripun? Napa sing dadi karepe jenengan deleng ngene wong-wong niku wae. Ya otomatis kan sing rene iki karepmu, sing modele nang ngene si A. Enek meneh marane lha krana karepmu modele ngene si B. Ya moro. Lah niku disalah kabeh ning kono, lah kaya moro kabeh. Nek niki marketinge wong bakul. Gitu. Marketinge wong bakul nggih kedah wonten. Aja meneng ae. Itu nek marketing. Negara sing woro-woro napa nggih wonten sing market bener kan? Wonten. Sehingga jenengan gunane sirullah dan wasifal qudratullah. Mancing ana wis kabehane makhluk menungso tadi aja kewan. Nah, menungso. Sing ana wilayah kene. Ngoten. Hadir ana ing panggonan kula. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ibarat tinggi. Pun apa dengan ibu? Rekaman ini kan ampun. Wong lemu-lemu rekamane ampun. Ayo tajam. Rekamane tajam. Barang kan teko omah jangan ditulis. Apa man? Ditulis. Nah, kan seketik bocoran. Aja niki rasa kali diomongne berhubung jaringan butuh kalau bocor nih. Gimana meneh ana ing pelajarane bab tauhid mriku wau nek mriki tauhid ing rohani sehingga wis kene rasa maneh karena tauhid mriki wis gak diucapne
wis gak dirasa. Sehingga piye darani meneng ya ora, darani suwung nggih boten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lilir iki. Ngelilir. Ada tamu ya. Ah, Ada tamu. Alhamdulillah, monggo binara pun dicepak wae. Dilanjut mboten apa-apa film wae. Iya, coba yang pelajaran ini. Kita tauhid temen kan tumuju ana ing kemurnian sehingga ora ning akale mawon ora ning atine mawon sekabehane tauhid. Seluruh rogone kula jenengan zahir lan batin kita tauhid sehingga apa wis enek sing enek nggih Gusti. Ternyatane ngeten. Sing ngobahne lambene jenengan iso dhuwur niku sinten? Malah bingung. Tapi kok yo obah. Kok anak suara, lah iki sapa? Gitu. Iku bingung iku. Sapa ya? Lah, huwa sing metu saka kene kok iki mang enek suarane. Nah, sinten niku? Bingung juga. Gitu. Lah iku lho wujude. Nek sekabehane nggih Gusti. Itu kula jenengan Gusti. Kenapa digoleki iki sing ngobahne yo renek? Ketemu mungkin. Tapi nek tauhid muni mengke kepangi. Sing ngobahne lesanmu iso dhuwur iki bang ya Allah. Sing ngetokne swaramu iso ngantek muni ABC iki lho ya Gusti. Dudu awake dhewe meneh awake iki enak. Sehingga ibaratnya apa? Awake iki mang wayang. Nek wayang sing muida dalang. Nek wayang kulit iki mang berontak, Pak. Lang menek ngumbune dhuwur-dhuwur aku wedi. Kan berontak kan? Mboten wonten. Ale kotak malih. Dadi nek dikene wayang ya manut dalange piye urip. Ya ta, sak ciri dalange. Dalange ngomong kasar ya monggo, ngomong halus ya monggo. Karena iki mang wayang. Dadi kowe sing mikir ya dalange. Sing ngetone swara iki mang wedok utawa lanang ya panggah dalange. Sing ngetone swara kerenge kaya ngono sing wujude raksasa ya panggah dalange. Sing ngetone swara cah cilik sing kaya ngono ya panggah dalange. Panggah ning ngono. Lah wis ning ngono apa sing mau sombong? Kan dia apa-apa. Sehingga hati iki mangke enek sing enek ya Gustine sehingga lafate la ilaha illallah la ilaha illallah. Wong jenengan lafate ngoten pun angen-angen malih. Tamriku pun sedayane mboten wonten sing wujud nggih la ilaha illallah. Bukan ning angen-angen. Iki yo gak ning rasa. Karena wis ki enek. Yo gak kena dirasani. Adike mang zikir malih oleh kalimat alhamdulillah, alhamdulillah. Lho kene awake dhewe. Sing enek ya alhamdulillah iki lho. Sing ngucapne alhamdulillah niki sinten nggih Gusti Allah nyambak. Sing ngucapne. Nek bahasane kan apa dalange sing ngucap. Sing ngobahne ya dalange, sing ngucap ya dalange. Sing ngutane rasane ya dalange arep.
Cuman nanti kan ngaku-ngaku. Lho kan ngoten. Sering ngaku-ngaku. Sehingga adik makan pendusta. Diarani ngono kasar. Wong ngaku-ngaku kan pendusta, ora dan niru. Lah wis gelek kabeh, balik meneh. Apa yo mandek ning kono nggih mboten. Sehingga kula aturi nek wayahe kerja ya kerja, wayahe ngopi ya ngopi. Wayahe cangkruk ya cangkruk. Ngoten. Bukan kene apa-apa Gus. Pun mboten nonton napa-napa lho ceblok iki apa-apa. Penjut iku dadine. Nggih ta Gus? Ngono gen apa-apa. Tahu. Justru gen apa-apa iki mang gawin aktivitas nopo. Gawin kerjaan apa. Kene apa-apa temen iku terus diwujudne la ilaha illallah. Dan iku kene apa-apa iki mau diwujudne astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Temen kene apa-apa mau diwujudne ana ing Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar. Diwujudne ana ing sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Lah niku diwujudne sedaya. Jadi kene apa-apa iku gak meneng lagi mboten. Wujudne kabeh. Sehingga napa? Kaya kebar salat iku tak wujudne selawate yo monggo. Yang 1000 atau 2000 yo monggo wujudne niku. Ada memang nek dagang ki mang yo monggo diwujudne ana ing ramene. Lah ngoten lho. Lah wong dagang nek wujudne sepi lho pripun jenengan? Pripun Pak Rudi? Nek dagang wujudne ramene. Ya kok sepi wae iki. Ya sepi tenan. Nggih ta? Jadi nek dagang wujudne ramene. Bisa wae mangke rame. Benten kala jenengan Gus, benten. Nek jenengan rame kesel sampean. Nggih ta? Ya nek kancane remek kan. Sama rene kancamu sing remek kon mejeti. Ya enten-enten. Jadi temen niku nek kula jenengan mlebu ana ing tauhid rohani, temen niku wis kene apa-apa sing ngendhek Gustine, tinggal temen niku wae mujudne napa Gustine. Wujudnya ramene atau wujudnya sepine. Wujudnya sehat atau wujudnya loro iki. Berapa Pak Ferry pun kaget jenengan. Mana kok kaget ya? Nek krik-krik ngopo. Nah, kaget ya. Ya, niki wae kan kesane kados kula jenengan ngerti ana ing kahanan sing didep iki mang apa. Dadi nek kono wis gak njaluk-njaluk meneh ya. Nek sing niku sing ngesane niku rencang kula niki. Lah piye wujude ben bledos. Bolak-balik ben bledos saya. Ya karena sampai itu apa sih kerjaan yang ngoten nyambutan guyon. Memang kenyataan ngoten. Oh bledos enggak, memang wujud nih. Lah wujudnya kahana sing kaya ngono, krana kan enek sing butuhne. Bisa wis sedaya. Diwujud niki sehingga wujudnya nyambut gawe kaya ini cuma iki mang sepi tenan jadi rame nah niku rencang kula sing pun praktek ya aku tak praktek nyepek ini apa sing mau sepek nih
nek rencang kula niki praktek ngilangi rasa. Tapi sing timbul iki mang rasa. Lho kebalikan. Ceblak kena entai. Kadek bengkong kabeh awake. Karena iki mang praktek ngilangi rasa. Lah nek pasare mboten purun ngilangi semua. Dibutuhne kok dilangne. Bahaya dilangne iki. Gak dipingin apa-apa susah. Kita tesih hati itu sing hati-hati ana ing pemikiran sing ngoten iku wae. Bagaimana ucapanmu yudhunmu iki. Dadi lakune awake dhewe yudhungane awake dhewe. Laku iki mang ana ing mripate deloke yudhungmu, ana ing pangrungu yudhungmu, ana ing mlebu metu nafasmu yudhungmu kabeh. Lah wong sejatine sekabehane ragane awake iki mang syukur marang Gusti Allah. Lah syukur kan kali kalimat iki ambak nek kuping iki ngrungokne, nek mripat ya delok, lha iku syukuri. Nek lesan nggih ngomong sing ngoten iki, niku syukuri. Nek ragane awake dhewe yo ngrasakne penak, ngrasakne gak penak, lah niku syukuri. Syukur sedaya niku. Karena kelunjengan pemlebu ana ing tahid murni sing obahmu ya syukurmu, menengmu ya syukurmu. Ya kadang ade iki mang cuma nopo duwe oke alhamdulillah, iya. Alhamdulillah. Iku duduk syukur iki mang kurang. Iya. Ucapan iku kurang. Ternyata niki mah dicabut sampai tuh mboten. Jangan dulu tenanan itu kurang. Jadi duduk ucapan meneh mang. Duduk ucapan alhamdulillah mang wujude sangka alhamdulillah. Awak iki mang dikek rezeki iki lho wujude syukurmu wujud alhamdulillah. Wujud. Kenapa sing maringi nggih Gusti Allah ya. Engko wis gak nyalah-nyalahne enggak. Engko wis gak ngarep-ngarepne enggak. Malah ditambahi. Dinapa ada yang bersyukur kali Gusti Allah meskipun sekecil pun ada bersyukur ditambahi malih. Gitu. Nah, syukuri kemang pripun lho, adikku durung. Nah, syukuri kemang jaba jero gak mung jaba tok ucapane tok. Boten. Nek jero yo syukur. Nek jero syukur iki mang wis gak ngarep-ngarep maneh. Lho ditambahi maneh. Lah arep-arepe awake dhewe iki lho iki penghalange awake dhewe sing ngaling-alingi rezekine awake dhewe. Gusti wong kae jatah 20.000 sing kok jaluk kok 1.000. Kan ngoten. Dadi ben kodratullah niku wau. Nek ndak Gusti Allah sire Gusti Allah iku nyukani pripun? Tapi mawon. Gak usah diatur meneh Gusti Allah. Sehingga wujudnya ramimu nalikane nyambut gawe. Biasanya nek bar nyambut gawe kan diwujudnya kesele, gitu. Gomuslak kabeh, remek kabeh. Kapan wujud? Dari temen iki sedaya pun wujud. Boten diangen-angen malih. Kenyataane ngoten. Dadi nek kono gak sambat, gak ngelirik kancane wo kono rame kene sepi ngono apa dengane sepi, ngene kancamu dengane rame piye to karepmu. Nggih ta? Niku keliru napa mboten? Niki sing ruwame, oh niku ruwame lho, wujudnya rame ning ngene kancamu. Gonku kok sepi ya. Apa kok ngono iki mau wujudnya sepi ini? Jadi wujudnya rame ning nggonmu dhewe ae gak usah ngene kancamu. Pripun Pak Rudi? Paham nggih. Lah biasa jenengan napa iki ngramekne nggone kancane iki. Napa ngoten? Nggih.
Ini tanggoku rumahnya nggonku sepi. Apa nggih ngoten? Saestu. Kadang-kadang. Ya kan gak kerasa tawe iki. Lah ucapanmu itu ngomong nyapa tanggamu sing modal nek awakmu ora lho. Kain dhewe ae. Dadi kaya ngono bakul. Napa iki mang hasil daganganmu. Ciptane ramene atau wujudnya ramene. Lah yo rame. Nek ngono tanggamu iki mang sama ngucap rame tambah rame tambah rame. Lah delok nggonmu tambah sepi gitu. Nek kalian kudu sing hati-hati. Nek dagang wujudnya ramene aja sepine. Wujudnya ramene ngene dhewe gak usah ngene wong liya. Nah, itu perlu niku. Nggih harus tinggi. Pun paham jenengan nggih. Nah, tinggal praktek. Tinggal praktek mawon. Nah, tamleku mengke pripun nek mager-mageri kan. Nek iki mager-mageri sing ngoten niku kan gak percaya kalih Gusti Allah. Lah ngerti kabehane ciptaane niku dijogo kalih Gusti Allah. Awet cilik dijogo kalih Gusti Allah. Apa gak percaya? Kiwa tengene jenenge Raqib. Nah, itu niku kenal ana sing jaga awakmu, kenal ana sing paring rezekimu awakmu sapa sing paring rezeki? Malaikat sapa? Sapa? Sing paring rezeki malaikat sapa? Rezeki kan surga. Rezeki surga nyapa bukan medun. Kon delok sampean Dimutasi, Pak. oh dimutasi. Rolling. Nah, sehingga adik nggak lepas sama malaikat-malaikat itu wow. Sing sesandingan ambek awet. Awet iki mah dikai ide ini muncul ide ini. Iki lho Jibril lho. Oh, tenan. Oh yo ngene iku jenenge Jibril. Gitu. Mungkin turut malaikat sapa wae. Cuma biasanya wong-wong iki gak kenal ambek malaikat maut. Malaikat maut itu sapa? Israfil apa Israfil? Iki disiri ambek wong-wong. Gak gelem. Macane Fatihah ora gelem. Ya ta? Tapi niki malaikat sing ngekek rezeki pun Fatihah pol-polan. Tapi nek sing malaikat Israfil ora gelem. Mati tenanan. Lah piye? Lah adike ngirimi Fatihah nang Israfil iki mau jebul dhewe. Ya kan ora gelem. Tapi nek malaikat sing ngekek rezeki Fatihah pol-polan. Nek kok disertani ambek selawatane iki mah. Ewon. Gitu. Pintiulasi. Ya terus kalau jenengan ya sesandingan kalih malaikat-malaikat itu Gusti itu kira utusane Gusti Allah. Iku yo sing jaga awake dhewe. Lah ngantos teng mriki wau sing tengen sing Raqib sing pundi? Tengen apa? Iwa. Raqib atid. Iki yo dijaga. Tugasmu nek wong iki nglakoni apik, catet apik. Citake meneh nek wong nglakoni elek, cateten elek. Lah kono apa iki mau dicatet kabeh. Lah nek awake dhewe iki langsung ben nek pun dibudhut kalih Gusti Allah, nek protes catatan iki mang ditokne. Temniku wae Gusti tenan donya kula nggih ahli ibadah temniku mosok mlebu surga mlebu neraka Gusti kan. Protes. Sehingga Gusti Allah ditulis catatan. Ibadahmu kan krana menungso.
Ibadahmu krana dilem menungso, pengen dilem, pengen dimuyakne, pengen diaku mbahyai, pengen diaku wong alim. Lah krana menungso gak krana aku Gusti. Ya jane menungso kono to. Ya ora iso bali wong jeneng wis dipasang karo gone. Dadi ini piye mlaku sak mlaku ati kudu ngerteni kiwa tengene iki mah enek sing ngawasi. Nek cara bahasane saiki enek CCTV-ne, nggih ta. Olah piye iki weruh iki mah. Delik kaya apa CCTV yo melok delik. Nggih ta. Lah iku sing hati-hati. Napa malih Fardi? Cara mengenali malaikat ini. Oh, cara mengenal malaikat. Niku bab ben mawon. Seniki mau dipraktekne riye. Jenengan kan wau bab perdagangan. Sehingga kudu ngerti marketing dagang ning KIP piye, ning dungane piye, ning wujudne piye kan niku. Dadi wujudne ramemu. Nah, ngono. Nyuwun sewu aja memujudne entekmu iki. Lah entek iku ya kadang kala ceblok, golek kan ya habis to. Kukut yo entek. Gak iso buka maneh. Ya ta? Iki sing salah. Dadi pi ramene. Nek wong rame rene ya otomatis ya tuku. Nek tuku otomatis ya habis. Nek dongomu iki mang ben entek. Rasa kulaan. Lah ini bahaya ini, bahaya. Nek ben rame tambah rame. Lah ngoten lho Pak Rudi. Niki marketingnya ngoten. Niki bape niku mawon jenengan sing dibutuhke, gitu. Orang kan jenengan nggih ajenge praktek sing ngoten niku wau. Lah mangkene napa niku berhasil sing jenengan praktek nih. Lah ngoworo-woro teng ngene Pak Bud berhasil kan. Wis ndang buka warung kan ngaten. Napa niku mang aja delok tanggamu sing rame ya. Delok nggonmu rame nih. Ya kan Bu. Ya alhamdulillah alamin mugi sedayane kula jenengan saged nampi saged nglampahi lepas jenengan difahami kalih Gusti Allah. Al-Fatihah. Iya karena berdua iya nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.